Cireng. Ayo. Hai ha. Eo a. Yo, Pak Dimarwoto. Sing rukun. Aku ki jane mau tensi ku sarta dungkil. Lah terus bareng ngrungokke dalang sing sebelah kene ki memanas kuping. Wah aku ngerti, Pak iki wis seneng enake dicoreki seneng dheweke. Kok kowe kuwatir ngopo? Lah kuwi mau guneme mau ora bebayan iki. Ah wong kuwi bumerang kok ketoke nyerang awake dhewe sing kena dheke. Bener. Lho bener. Saiki muni nek wayangan ragate akeh. Sesuk iki mek dagelan ora nganggo wayah. Nah. Wis karep apa kowe saiki? Apa? Saiki apa arek sing dibutuhke visi misine Kejaksaan Agung apa? Oh. Apal-apal kowe. Heeh. Nggon pasal ngerti aku, kono le ngerti do maca. Heeh. Aja semelang. Sing dicorek iki sing ngono kae. Wah. Malah tontonan sewengi mau didepi wong wedok cakar-cakaran tok kuwi. Ah iya, ula-ula tulutan iki njur marai apa? Oh, apa? Apa ana kowe tau weruh kula padu kok buntute tok sing digabet-gabet kaya iki. Lho karepe iki ula karo naga padu apa arep gawe ana ula? Ora, ana ula lho. Ula sangga. Sak karepku lho nek wong golek pangan nek diwaoni. Lah kene berarti sak karepe kene. Ngono kok ngelokke dagelan kowe. Ya dagelan lho apa nek kok gareng kok petuk karo Marwoto iku ya nek ora enek critane. Lah kuwi mau cakil petuk cakil ya ora diprotes kok. Aku sajeke urip ya lagi iki lho. Cakil kok perang karo cakil ya iki. Mergone cakil tak petuke cakil, pringgondani iki nggone buta. Balane ya nek cakile Trajun Trisna ya nek cakile. Cakil petuk cakil, mergo cakil kuwi angel matine. Wis wis. Kowe ngerti ora? Matine cakil iki apa? Kepateni jan ora iso. Lah sesuk dalang nang kono petuk Janaka disutuk mati, sesuk ngalih ngetan metu meneh. Pateni Angga Wijaya. Ora iso urip meneh. Ayo nek ngono sing dipateni dalange rampung. Eh, cakil kuwi matine mergo stres. Kok stres? Stres ora iso itu mergo cangkeme dawa ngisor nek itu mumbul balik neh. Ayo ku mantung cakile ya. Ana itu ya mbok nganggo sedotan terus ngebablas. Ora ana itu kok. Ayo ben kene ya tanpa dasar kok le omong. Ngene iki aku yo ngewangi dalange itu aku sedotan. Ya ben bangane cakil kok mati stres tau lakon iki pakeme pakem apa? Nek ya tetep bener dalange aku tuh mbelani dalange kok ge dijak. Takon apa kuwi? Pakem apa? Wong cakil kepethuk cakil iki. Ya pakeme purba aswajek kuwi. Sapa jenenge kuwi? Nek aswajek iki ya neng ndi-ndi sih urip. Lah kuwi sapa? Cakil Asmuni. Ora iso. Aku panjang umur kok. Amin. Kok tapi iki luar biasa. Tak dungi jepot. Iki sing diarani wayang purwa duet dalang purwa. Maksudnya? Maksudnya piye? Dalange loro duel iki duet ora duel, duet dalang purwa. Purba Asmara karo Warsena disingkat Purwa. Oh iya iya. Iki tak arani duet ora duel, yen duel iki paten-patenan. Saling mencari menang sendiri ini yang iki duet bertarung untuk menuju ke kebaikan iki duet. Nek iki namane malah dalang diet. Kok diet? Padha-padha mikir ta paling-paling kok telung dina kuru. Ya ora. Lah ngaju keterampilan kok. Dalang kok arga untir-untir Mas Purba Mas Warsena iki aja meneh kok turuwe dalang. Weh. Mergo saka ketuntu. Lho kowe ora tau weruh Mas Purba yen turu piye kok? Lah ngene. Mas Purba ki yen turu bojone cekel sikilke dikeplek-keplekke ngene. Rumaksane nyekel buta. Sapa? Mas Purba. Sing dikeplekke bolane bojone. Lah dingenek-ngenekke to sikile. Bojoku malah muni ngono kurang dhuwur. Apa nek iki? Nek ora dalang purwa iki, dalang purno. Ngene. Jenenge ngene lho. Piye? Apa, Mas?
Mas Gadeng. Halo Mas. Karo Pak Dimarwoto lan Bagong. Jenenge iki Angon Rasa. Wah. Angon Rasa ngungkak rusong, ngungkak rasa. Oh, sing Angon Rasa ning ora. Angon Rasa iki. Lho, iya. Lah sing dingon apa? Lho, kahanan iki pasamuan iki. Jujur, aku karo Bagong iki ora ana kok tembung latihan iki ora enek. Ya sekali bertarung di sini. Lah, inilah kalau kita saling menghargai, saling mengisi. Mergo membawa suatu pagelaran seperti ini, tontonan seperti ini tidak bisa sendiri, harus saling mengisi dan harus saling mendorong. Alangkah bahagianya jika lo kita sebagai warga negara ikut mendorong dan mengisi dan ikut membantu kejaksaan untuk membawa kedamaian Indonesia. Iki kerumuna. Ora aku nek kok pengendang dhewe-dhewe lho, Guran. Dadi pengendange Pak Sleng kudu mengisi pengendangku. Nah, pengendangku ngisi pengendang. Aku rasa wayang aku karo bojoku saling mengisi, saling mendorong ya padha wae. Aku dadak ado-ado dadak nggo wong semene wong loro wis selesai kok. Lho. Ning angele lho, Dik. Gawa nggon pengertian, ngomong rasa mana yang kurang kita harus ini membantu. Ini yang namanya dalam dua ini memakai rumus ake. Dalam bekerja memakai rumus ake. Ake, AKIK. Ya. Aktif, kreatif, inovatif dan berkoordinatif. Nah, ya. Iki dadi loro-lorone nyawiji dadi siji. Ki sing diarani duet ya nggon iki. Lho, men aku awer awakku nek kowe tahun 90 pira lek munculi gareng pertama iki tahun pira? Tahun 92. 92-an pira? Ha iya nek awake dhewe semong-mongan to. Heeh. Ya sing jenenge dalam duet ngene iki wis sak pole mbiyen kuwi. Tegese saling mengisi kuwi nek ana sing kobong liyane nutupi ngono lho. Iki malah diobong karo Dek. Lali dicetake kok. Iki ora ning iPhone kene ora mungkin metu lho. Ayo iki tau ning ngene Solo ya Mas ya. Iki yeah, diulangi yeah lagi karena keberhasilan beliau. Nggih. Ning Delala ya ora enek sing kobong ngono lho. Ora enek. Dhisik ning Semarang iki ana pantap ya ngene iki. Yeah. Panitia tetap ning gubernuran ana ngene iki. Saiki jan ayo mbuh kuwi wilayahmu kok. Aku wilayahe dhewe iki terus-terusanmu. Dadi ya ngene iki lho ning jenenge nyambut gawe. Ora beda nggon bal-balan kae. Ya ta. Pripun? Bal-balan kita mau siji ora tekan gone. Nek 11 iki padha maju bareng saling memberikan umpan, enek ling giring, enek sing gul engko ngegulke rak penak to. Nggih. Nah, dan tugasnya sendiri-sendiri sesuai dengan posisi. Kuwi jenenge simbiosis mutualisme. Wah, omongane iki lho, tinggi banget iki. Lho, S2 sepalake. Menurut perspektif. Ya, iki kembali ke topik lagi. Ya. Ulang tahun apa Adiaksa ke-59 semoga sesuai dengan umurnya 55 sila Pancasila sebagai pondasi dalam menjalankan rada alonan le omong kowe ngunekke aku merengos boleh ilatmu ya kesempet untu ngono lah ngopo ta kok gejek sampe jajim ya ngono umure pira aku nutup kowe aku saya mengisi ora bocor kok diisi umure pira 59 59 59 angkane 5 kuwi saka tembung 5 sila Pancasila sebagai dasar dalam menjalankan tugas. Ayo. 9 kuwi dongaku. 9 semoga bisa lancar semuanya. Ngono. Oh. Aku ora keplok ngomong polahe wong golek dhuwit ki ya ning rangke ya wis kaya ngono kuwi. Kowe ya gene ya ngerti. Oh, ya diparu. Aku ya dititip iki. Ya diwaca. Ora aku kok nembangke Mas Warsena kok. Apa? Oh, tembang. Tembang dadak gula. Lah kok aku kirim kowe kok kowe kirim aku iki terus piye? Iki lho, iki lho tak catet iki lho. Niki sing ngajak meragake niku Gareng. Gareng. Wis ben nembang kok aku tak leren ben suaraku ben pulih. Heeh. Micik dinggo pirang-pirang dina kok. Yo. Tak ha. Ha. Tasakuran aja disemak kaya amatir. Iya iya. Dra, kowe kok sik yo gampang emosi bener ae. Mbah aku ki tenan. Ora kelegan atimu kok terus emosi lho. Aku kan gerado karo hidup di zaman era milenial ki aja gampang emosi, ya ta. Emosi. Bener. Emosi no wong saiki anggere desa enek gareng. Cawang mangu ono. Tragen ono. Solo tiga ono komplit. Ora masalah sing penting sing dituju bali Pak Kajagung ya aku. Oh, tenang.
Sapa to? Sida nembang ora? Iya iya. Aku anggere kowe dojoe tak ganti dalan lho. Emosi meneh. Aku ki anggere wis entek ngene iki kok. Wis nembang ae, dados. Tak tak tung tak ketung tung. Bawa ya pur. Lah apa bawa nek dados tak tak tung tak ketung tung gong nano nano. Oh iya. Ah karo dosen kalahan. Saiki ngene. Kowe arep nembang to. Mau wis ditembange oke. Saiki dijajal tanpa gamelan. Ayo. Ya mbe bawa iki pancen tanpa gamelan. Ngono to kuwi. Iki sing iki ora ngerti Mas Warseno titip aku kon nebangke. Pancen Pak Dimarwoto wis nyalahi kodrat yo. Iki sing gawe Pak Sadiman lho iki. Ta sakuran ing dalu puniki. Oh punika. Puniki. Puniki. Lagi tulisannya kok. Ayo sing. Oh, badan aku. Gile lho. Dasakuran ing dalu punika. Malah tawa iwak koi. Dasakuran ing dalu puniki kejaksaan. Tetep gelar wayang Kipurbo lan sleng dalange. Mahar kyo ulang tahun 59 ingkang lumati datan manggih rubedo tansah manggih hayu. Amin. Kejagung saya kuncara datan nopo ngleluri datan kendhat ngleluri budaya Jawi langgeng ngosalaminyo. Amin. Aku tenan mbah aku wis dina era nembang kering yo ana tembang dangdang lho sing nggo kowe apa sing ana hubungane karo kejaksaan. Piye? Najan culik lakune wong maling ora wurung bakal ketunangan yen wis kebak suntukane. Temah-temah tinemu sak turune dipun cireni. Sinarang para kadang den doi sedulur. Marmo ayu podo laku cuti usanane nenewasi perkara kuwe sok telu akeh mau oi ya kebak ribet rupit dadi wong maling dadi wong yen wis nerak hukum bakal ciri selawase urip anake dicireni kabeh malah nek dhisik iki lho ngono pasal jaman simbah dhisik iki nek kowe salah kowe godhong nangka ya iki sunduk nang godhonge. Kuwi nek kebak sundukane kowe diusir saka desa. Kuwi minangka pitandha ya, Mas. Kuwi cikal bakal masalah hukum. Wah, iki ya saiki ya ora usah main-main. Ora usah main-main. Mulane saiki ana jaksa menyapa. Mergo apa? Biar akeh wong ora do ngerti hukum, padane wong ngeser masalah HP. Ora ngerti apa-apa, waton ngeser kena hukum. Apa meneh amandemen undang-undang ITE. Wis hukumane ora main-main, ancamane 6 tahun, dendane 1 miliar. Mula HP ku tak dol. Wis bener nek perlu sak TV-ne mbangane kowe bunek ndelok ora dong. Yo niki enten bablase Pakde. Apa? Karo Kang Gareng podang kuning. Wah iki. Ya, nyuwun tulung Mbak Ratih. Di Ratih sing iki. Mbak Ratih kagem lurik. Wah, jan. Lah kabeh lurik niku. Nggih. Kabeh lurik sing di ra oh iki. Yo ditimbali. Kene-kene, kene nduk, kene nduk sayang, sayang. Oh. Kene-kene pangku Pakde. Oh. Sekarang ngiri. Wong aku Mas Warseno saiki koleksi sinden tipis ya. Durung kok, Reng. Kene wis melu suwe ya lemu. Eh, jenengmu Ratih sapa? Ratih Widyastuti. Ratih Widyastuti. Sekon dina, Dok? Lah, ra tenan. Boyolali.
Boyolali. Wis anger kowe takon komplit ngono kelingan tukang sensus. Loh, iya ta. Tar penonton pirsa. Asline Boyolali. Aku ya ora nyalahke kowe kok kowe takon napa kae anger kowe seneng karo wong wedok iki sing aja malah aku. Sebabe? Entuk omah sak sak isine ngono. Entuk bandul sak rantene. Kok omongan karo gedung sak lekeri. Ha iya. Nek Pak Dewata kuwi. Iya. Apa ki? Di bawane mboten? Mumpun langsung. Oh, langsung. Yeah. Pak Rate. Monggo. Podang kuning, cok. Berdesah disenggai. Tambah manis ini bunga yang lakonnya ding sirante orang bakal hati buka jiwan kelingan yang si ngundang atutut hati keperanan orang mendang hati kusan saya dobra Gong, kejaba ngono awake dhewe kudu ngatrake panuwun. Apa, Mas?
sing kagungan piranti iki menane ketua umum Kepadi Pusat. Oh, Pak Haji Kondang Sutresno. Karo Pak Ragil karo Pak Agus. Nggih. Ya, ya. Komplit niki. Niki kleresan yen. Napa? Ana layang saka Bapak Adi Suhadi Notok Cisalak Jalan Cijago. Loh gak salah mputan dipok. Wah sing ra tau kendhat. Wis sing kuwi kotane ora iso mlaku kuwi. Wah tenan. Apa? Deprok. Dadi menung. Deprok kok deprok. Oh kulungku deprok. Nah, iya mengga-mengga aja diganggu lho ki. Iya iya. Nika kagem Bapak Sukirno Jalan Keramat Raya Jakarta Pusat, Bapak Haji Kondang Sutrisno Pemadi, Bapak Suyono Saputra yang Bekasi Timur, Ibu Ajah Wahyu Suciati Pondok Aren Tangerang. Ya kok iki ya enak iki. Pancen iki kan maca bareng kok. Iki ya notok iki. Ayo salah siji. Salah sito. Iki kejaksaan itu terdiri dari Sabang sampai Merauke. Yeah. Lagune ya kudu digawa rono digawa rene. Yo, mares. Aku arep nyuwun tulung. Lagu lawas. Apa? Iki garapane Sleng Group. Apa iki? Nusantara Pusat. Sing sing ngendangi ya Setugel kuwi. Setugel ora. Kuwi Ali. Ali. Setugel aku ngarani kok. Nek Bagong ngarani kuwi sugih aku. Pelarisan kuwi yoga ning 50%. 50% piye? Nah, separuh Setugel 50%. Ya kaya ngono arep nyaingi Ali Marsudi. Oh beda nek pemain wayang uwong. Niki kor ya Mas. Nggih, niki garapan saking Papua balik wonten Banyumas lajeng mlebet wonten ing Bandung. Wis tak rungokke. Sae. Iki jogete warna-warna reng. Ayo mutar no saka Sabang sampe Merauke kok jogeti. Ra cithik-cithik weng ora kabeh wuto. Cithik-cithik serang kuat kok. Yo. Aku ki meh midak kentake. Sing lagu Sumatera ya, goleki Sumatrane. Sing iki nadane Jawa ning kepengin ayo piyai Sumatera. Terus engko sing saka Papua ya kudu iso nembang Papua. Sing Sumatera iki bonange mri main. Aku seneng ki sing nomor 3 kok ana ku lho, nembange arang-arang ngombene deres. Kuwi asmane sapa to iki? Mbak Asih. Asih iki. Asih karo aku shopping. Oh wah, gong kek kare. Asih tegese tresno. Apa? Aku seneng dheweke. Aku ya melu. Kabeh kok dijrentreke. Ayo, monggo, Co. Nusantara bersatu untuk mempersatukan rasa kebangsaan dan wawasan Nusantara. Monggo, dados. Kita bangun bersama, kita
Lampung Bali. Mande, kita orang Indonesia dari Sabang sampai Merauke, mari kita bersatu demi kejayaan bangsa Indonesia. Hei. Yo, Cai Pong, Sunda.